Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa tabi'ina lahum wa tabi'it tabi'ina lahum ila yaumiddin. Qala ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fabidhulmin minal ladzina hadu harramna 'alaihim thayyibati ma ahallallahu lahum. Al-ayah. Amma ba'du. Sahibarna sedaya ingkang kawula hormati, ugi kula sayangi. Alhamdulillah, pada kesempatan kali ini kita bisa bersama-sama mengkaji dan mendengarkan cerita-ceritanya ulama kuno, yang mungkin dari sebagian cerita yang akan kita angkat nanti, kita akan menemukan satu jalan untuk mengatasi salah satu dari sekian problem yang kita miliki, yang menimpa pada kita ataupun kepada keluarga kita, sehingga paling tidak kita punya obat untuk menghilangkan penyakit atau tolak untuk menolak dari sekian mara bahaya. Alhamdulillah, wonten ing kesempatan menika lo badhe ngangkat setunggal doanya ba'dus sholihin, pandongane setengah tiang-tiang ingkang soleh, tiang sing sae, tiang ingkang nurut dateng perintah Gusti Allah, tiang ingkang patuh saha taat dumateng ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Yok nopo modele wong apik niku lek ndonga, yok nopo tiang soleh niku lek berdoa, nopo wong soleh niku lek berdoa niku kangge awake dhewe. Nek bunga dongane ngeten, nek susah nggih dongane yok nopo. Niki yang akan kita angkat pada kesempatan kali ini. Dek mriki kula angkat saking ceritane setunggale gubernur daerah Khurasan. Khurasan niki menawi mboten lepat insyaallah masuk wilayah Irak atau mungkin perbatasan dengan Iran. Namine Ya'qub ibnul Laits. Ya'qub ibnul Laits niki tiang dadi raja, tiang dadi gubernur, istilahnya orang yang punya pangkat. Sohib warna engkang kula hormati, pancene tiang pangkat niku wonten sing pancene apik, wonten sing pancene elek. Lek sing pun nemen elek niku wis kita ndak bahas. Lho niki niate niku rada apik. Wong jenenge tiang niku dadi penguasa, kadang-kadang satu saat dia membuat satu keputusan
di mana keputusan ini tidak hanya dibuat karena melihat satu pihak atau satu kepentingan saja, bahkan justru sudah dimusyawarahkan, sampun dirapatno, sudah didiskusikan bagaimana sekiranya turunnya undang-undang atau ketentuan itu menguntungkan kepada dua pihak, tidak merugikan kepada dua pihak, atau kalau terdapat merugikan kepada satu pihak tapi agak minim. Sementara dari orang-orang atau masyarakat-masyarakat yang menerima keputusan dari seorang raja itu jelas banyak yang merasa dirugikan. Rugi di segelintir juga banyak yang berusaha diuntungkan. Tapi yang jelas, innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adillatan wa hum saghirun. Di mana-mana ada kerajaan atau penguasa atau pemerintah itu masuk ke satu daerah, mesti daerah-daerah yang dimasuki oleh orang yang berkuasa itu akan rusak. Karena apa? Karena orang kalau sudah di pemerintahan, dia akan memegang satu keputusan, satu ketentuan, atau satu kebijaksanaan. Dan dari kebijaksanaan ini akan timbul ekses. Dengan adanya undang-undang, sing asale wong niku dihormati ada di kampungnya, karena terbentur dengan undang-undang maka dia harus jadi orang tahanan. Karena terbentur dengan kesalahan undang-undang, wong sing diambung tangani dihukum. Niku eleke pemerintah niku koyo ngoten. Bukan hanya pemerintah, tapi semua kekuasaan itu modelnya begitu. Walaupun secara keluarnya itu tidak disengaja. Berangkat dengan keadaan yang semacam ini, seperti yang dialami oleh Ya'qub ibn Laith sebagai seorang gubernur Khurasan. Dia sangat merasa kalau dia itu banyak dosa dalam melaksanakan tugas. Dia sadar kalau dia itu bukan seorang nabi, yang tidak lengkap sifat-sifat yang dimiliki, yang terdapat kekurangan di sana sini. Dia tahu. Loh, lek wong paham ngeten kan apik. Sing elek niku lek wong ndak gelem paham kalau dia punya kesalahan, niku elek. Jadi sama nek duwe kesalahan yo, akuilah kesalahannya, ojo ngaku bener dhewe. Kan wong bener terus nih. Akhirnya lama-kelamaan asobathu illatun. Seorang gubernur sing jenenge Ya'qub ibnul Laith niki terserang sebuah penyakit. Penyakit mboten mok penyakit ringan, tapi penyakit berat. Penyakit ajaza anhal atibba. Yang dokter-dokter ini sudah tidak mampu untuk mengobati penyakitnya Ya'qub ibnul Laith niki. Di samping penyakitnya kronis, mungkin juga komplikasi. Istilah yang sakniki penyakit yang tidak bisa diobati itu kan antara lain adalah komplikasi. Sing satu ini menginginkan manis-manis, yang satunya takut manis. Itu jenenge komplikasi. Sing satu ini menginginkan pahit-pahit, yang satunya tidak mau pahit-pahit. Sehingga akhirnya tidak ada obatnya. Niku penyakit komplikasi. Dokter-dokter mereka nggak mampu untuk mengobati. Dokter sana nggak mampu. Pindah rumah sakit penyakit dipancet. Yang nang dukun yo pancet. Yang nang tabib yo pancet. Yang nang paranormal yo pancet. Ndak iso pun diobati. Tapi saelek-elek koyok nopo jenenge tiang penguasa, baik gubernur, yo ono sing benci. Ya ono sing saken. Mboten wonten tiyang jadi penguasa itu terus dibenci wong sak donya mboten. Oleh dhek niku dadi gubernur, oleh ono sing seneng.
oleh dek ini ku iso dadi bupati krana ana sing seneng. Di samping ada orang yang membenci. Tak ngoten asokipan. Nggih. Akhire krana ana sing seneng, akhire sing seneng niku muni ngeten, dosaaken rek. Bapak Yakub iku loro, padahal dhek iku wis akeh ngekeki manfaat nang keluargaku. Akeh ngekeki manfaat nang rakyat-rakyat sak liyane aku. Saiki kok loro, jarine ndak kena diobati. Katanya penyakitnya itu nggak bisa diobati. Dosaaken ya apa ya rasane. Tanggung jawabnya gede, awake ndak sehat. Tanggung jawabnya berat, awake loro. Sak piro dosane nang Gusti Allah. Akhirnya kaum-kaum yang merasa senang dan seakan kali Yakub ibn Laith niki muni ini ku ngeten, huna rajulun min ahli sholah. Pak Yakub ndik mriko lho onten wong lanang, wong ini ku ahli apian, wong ini ku ahli taqarrub nang Allah subhanahu wa ta'ala, ahli nyedek nang Allah subhanahu wa ta'ala, kelakuane nggih apik. Sapa jenenge le? Namine Sahal ibni Abdillah. Niki wong sing apik ini. Sahal ibni Abdillah niki termasuk wali ni Gusti Allah. Termasuk ulama besar yang dalam ilmu tasawufnya. Juga sangat telaten ngrumati atine sehingga adoh saking penyakit-penyakit hati. Lawis tahdhartahu liyad walaka. Yok nopo? Lek Kiai Sahal bin Abdullah niku sampean tekakno nang ngene sampean cek ning donga. Apa perlune? Nggih sampean niku cek didongakno menawa barokah donga niku waras sampean sapa weruh. Dadi Yakub bin Laith niki jawab, "Donga dadi. Umparan aku iki mari teko dokter iki ndak waras. Dokter ndek kene ya ndak waras. Pokok dokter rumah sakit sak daerah Khurasan niki wis mari tak nyanyi kabeh. Niku ndak ono sing mandi ngobati aku. Ndak ono sing mempan sampai saiki aku cek gering itu lho. Dokter spesialis sampai tak gowo nang luar negeri sik pancet penyakitku. Barang tiang pengusaha sampeyan niku duwe kan akeh. Iki lek wong tani lorong no suntik nang puskesmas. Lek wong gedhe suntik niku nang spesialis wong duwe mbuak-mbuak. Iki lek golongan kula sampeyan ini suntik 10.000, 20.000. Lek wong duwe buak ngono, golek duit ndak melarat. Yo berobat nang Singapura, ndak elek-elek sing apik-apik padahal nyawane kabeh teko Gusti Allah. Lah apa kali larang-larang? Wong waras niku dudu mergo larang. Masih murah-murah lek Gusti Allah ngersakno jodoh ya jodoh. Jarene tiyang sing saken. Jarene sing Yakub ibn Laith, wah repot. Wong barang dokter lho mari kabeh tak nyangi kabeh nang sing meneng akhirnya. Kaum-kaum niku mari usul koyo ngoten ndak dirasakno. Mulai diremehkan. Dokter ndak iso marasno dadi kok didonga iso marasno. Nama iso. Ndak masuk akal. Ditinggal loro ati so karena pancene lak cilik niku melas nggih. Iki lho, usul donga niku jarene dientengno. Yang dokter ndak waras katene donga kon. Yo tambah ndak waras, ngoten. Jadi ya nopo. Terus akhirnya krono pun mboten gelem ditinggal, barang suwe-suwe ditambah nang ngriko mboten waras, nang pundi-pundi mboten gelem waras Yakub ibn Laith niki. Akhire kok eling, aku biyen tau nang kaumku dikongkon nyeluk wong jenenge Sahal bin Abdullah. Muni nang anake tekano mari saiki menawa aja geger-geger. Wis kalah gengsi niki nggih. Asale mang gengsine sing kalah, sakniki gengsine sing gengsine sing menang. Sakniki gengsine sing kalah. Ndak gengsi-gengsian wis lek ndelok lorone ngene ndak kuat aku celuk wis Sahal bin Abdullah iku pin weruh aku. Diceluk teng kaum ini. Lah ya apa? Foto nang Sahal bin Abdullah masih wong elek-elek ini. Barang diceluk alayya bihi. Kandenis teko teng griyane Pak Yakub ibn Laith sing dadi gubernur Khurasan niku wae.
pun teko muni ud'ullaha li ayyu'afiyani min hadhil illati. Kon tak jenenge Sahal bin Abdullah. Inggih Raja, inggih Pak Gubernur, kula ditimbali teng sampean perlu nopo. Aku iki njaluk tulung. Jare kon iso ndongakno wong loro. Lek kon ndongakno iso waras, aku iki ndongakno menawa iso waras. Nggih. Pun. Nopo sih penyakitku iki? Komplikasi, repot warase. Jajal ya apa menurut awak? Oh, nggih pun. Ampun ditropong kok corot yang sakniki niku dijalukno nang Gusti Allah supaya penyakit Yakub ibn Lais niki waras. Diusahakno ternyata wonten dawuh saking Gusti Allah. Dawuh ni Gusti Allah ndak iso waras. Yakub iku ndak iso waras, kelakuane iku lho. Dek itu selalu merugikan rakyat. Keputusan-keputusan dek itu merugikan sebagian banyak orang, dan hanya menguntungkan segelintir orang. Iku perbuatan zalim, ndak oleh iku. Yang sebetulnya menurut Yakub bin Al-Laits niki kan tidak disengaja perbuatan seperti ini. Tak sih mas, tidak disengaja karena itu dirasakan oleh orang lain. Orang lain merasakan dari efek daripada keputusan itu, sehingga orang lain memandangnya ini adalah sebuah kesalahan yang dilakukan oleh Yakub ibn Lais. Lah Yakub bin Lais ndak ngerasa, karena ndak ngerasa ndak iso waras iku penyakite. Dadi muni Sahal bin Abdullah niku faqala kaifa ad'u laka wa anta muqimun 'ala dzulmi. Ngeten Raja, kula mboten saged ndongakno sampean waras niki. Sebab perbuatan sampean niki zalim. Sampean banyak menahan orang yang tidak punya kesalahan. Sampean niki banyak menahan orang yang hanya karena bersebangan pendapat sampai sampean ditahan. Karena enggak seide dengan sampean ditahan. Karena dulu waktu pilihan ndak dukung sampean, sekarang salah didik ditahan. Itu perbuatan zalim. Dan perbuatan zalim ini yang tidak bisa menjadikan saya untuk berdoa menyembuhkan penyakitnya sampean. Jadi ya apa? Ya mek siji tok carane, nek sampean kepingin tak dongakno supaya sampean penyakit waras, nun sewu, lerenono kabeh penggawean sampean sing zalim-zalim iku. Sampean ngukum wong ndak salah, tokno. Wong ndak salah masalah diono-onokno, ojo. Dosa iku. Orang nggak punya salah sampean carikan barang bukti. Dicekel barang bukti ndak ana, digolekno barang bukti liya. Iki ndak oleh iki Raja. Pak Yakub ngene iki ndak oleh iki perbuatan zalim. Nek sampean kepengin waras teko penyakit sampean sing saiki, lerenono perbuatan sampean sing elek-elek kaya ngono. Sokip warna ingkang kula hormati, Yakub ibn Lais niku merasa orang sudah pinter dan memutuskan sesuatu dengan musyawarah, dia berdebat. Aku ndak salah kule. Keputusan ini kita gawe saka musyawarah. Keputusan ini kita gawe saka rundingan. Alot caranya memutuskan. Setelah terjadi keputusan, jadi kon aku zalim. Enak kon zalim niku. Pancene sing paling enak niku penggawean maido sari warna nggih. Maido ngilokno niku paling enak. Nek kon nglakoni dhewe masyaallah. Wangil nek kon nglakoni dhewe. Tapi nek maido nikmat seger. Luwe male wareg. Kranten wonten saran koyok ngiten saking Abdullah bin Sahal bin Abdullah, fanawa Yakub at-taubata. Boten ngomong nopo-nopo, ya wis, kon mulia wis, gampang. Wong barang dikengen donga ndak gelem Sahal bin Abdullah. Dikengen marasno ndak gelem. Janjine kudu ngilangno kelakuan-kelakuan sing elek. Lek wis kelakuan sing elek sudah berubah, dan artinya tidak hanya perlu dijawab dengan kata-kata, tapi jawabannya harus dengan realisasi. Jadi ojo dijawab mek kelawan omongan tok. Nek dijawab kelawan omongan tok ndak percaya. Jangan hanya bicara, buktikan. Pun sokip barang pun koyo ngoten. Niat di atine Yakub lek ngono aku tak tobatai nang Gusti Allah. Wa nawa at-taubata waruju'a anil zulmi, dan dia tidak akan melakukan kezaliman lagi.
Yuk nopo carane? Orang berilmu lebih tahu dengan jawabannya. Orang yang bersangkutan lebih tahu dengan jawabannya. Bukan kita yang harus menjawab orang kecil. Orang kecil nggak tahu apa-apa. Yang lebih tahu adalah orang yang bersangkutan. Akhirnya niat tobat, niat tidak ngelakoni zolim. Pokoknya wis sejarahnya yang suram itu ditinggalkan semua, diganti dengan perbuatan yang baik-baik. Diganti karo kelakuan-kelakuan sing apik-apik. Yang bukan hanya mengacu kepada keuntungan segelintir orang, tapi merugikan orang banyak. Betul. Wa atlaqal masjunin, dan orang-orang yang ditahan yang tidak salah untuk dilepas semua. Ya saat ini kadang-kadang kesalahannya besar karena orangnya besar tidak ditahan, kesalahannya kecil karena orangnya kecil akhirnya diperparah. Kan niku sing jenenge tumbling. Lu niki yang memang kesalahannya kecil ya dikeluarkan, yang kesalahannya besar ya mau pancen memang kesalahannya sudah besar, sudah serahkan kepada Allah. Papa wis ndak apa-apa. Kata ya apa maneh lek pancen niku dianggap salah. Pun wis. Mulai saking pertemuannya dengan Sahal bin Abdullah niku, perbuatan Yakub ibnul Laith itu sudah banyak berubah. Sing akhirnya wau asale wau niku merugikan rakyat kecil, menengah ke bawah. Niku sakniki berubah. Keputusannya menguntungkan kepada rakyat kecil. Sing gede-gede wis dipek dikelosot nom ning sor kabeh. Sing asale ditahan ndak patek salah niku dikeluarkan semua. Lari kepada jalan yang benar dan pindah untuk melakukan sesuatu yang benar saja. Sing elek-elek ditinggal, Bu. Krono pun delok koyok ngeten, Sahal bin Abdullah wong apik, ndak katik diceluk pun. Teko omahe niku wis krasa Sahal bin Abdullah. Oh. Lek ngene Yakub bin Al-Laith iki panjene kepengin tobat temenan lek. Buktine iki ndak katik nyeluk aku. Moro-moro keadaannya berubah semua. Barang-barang sing asale larang, waduh. Barang-barang yang keputusannya agak memihak dirubah. Kroso teng masyarakat kecil. Karena sudah terasa kepada masyarakat kecil, tidak hanya ngomong, mboten mek guneman tok. Langsung Sahal bin Abdullah niki sebagai orang yang baik, sebagai orang yang soleh, sebagai orang yang takut kepada Gusti Allah, mboten kadek diceluk. Langsung donga nang Gusti Allah. Allahumma kama araitahu dhullal maksiyah fa'arihi izzat ta'ati wa farrij anhu ma yadurruhu Gusti. Jarene Sal, panjenengan singen maringi penyakit teng tiang sing jenenge Yakub bin Al-Laith niku mergo Yakub tiange maksiat teng sampean. Sampean katokno azabe nang sampean mergo dhek niku maksiat. Sakniki wong tobat, kelakuannya sudah berpindah dari jelek kepada yang baik. Tolong penyakit sampean ilangaken Gusti. Penyakit sampean buak saking Yakub bin Al-Laith. Sakniki Yakub niku pun mboten maksiat teng sampean. Saken Gusti dari Sahal bin Abdullah. Paham sahabat. Dadi mboten kadhe diceluk Sahal bin Abdullah niku tok omahe wis ndongakno. Dadi wong lek ngrasa duwe salah nang rakyat, ndak kathik nyang nang rakyat pun. Sing apik tingkae, mesti wong sing ningsor niku ngrasa. Lek awake didongakno, lek awake diapiki. Lek wis wong ningsor niku ngrasa awake diapiki, ndak kathik dikongkon mesti ndongakno dhewe. Ndak usah njaluk, ndak usah dikeki apa-apa. Sing apik pun, ndak usah ngomong nang wong ningsor, mesti ndonga apik. Pun angsal donga koyok ngeten Sokip Warna ndak katik dinyangin niku fana hadha min waqtihi kana nasata min aqalin. Langsung Yakub bin Al-Laith niku tangi sehat tawae. Penyakit sing jare wau kronis utawa penyakit sing rupa komplikasi niku ilang kabeh langsung sehat. Moro lari pagi ngoten ambek sembahyang. Barang sehat krasa le awake ben duwe janji ambek kiai sing jenenge Sahal bin Abdullah. Wah, nek ngene warasku iki insyaallah oleh barokah Kiai Sahal mang iki. Nah, karena merasa dirinya disembuhkan oleh Kiai Sahal, walaupun tidak secara langsungnya saking Gusti Allah, lantarannya saking Kiai Sahal. Bawa duit sak warna sak koper. Beto duit sak koper, tsumma arada alaihi malan liyaqbilahu. Dibeto nang omahe Sahal bin Abdullah. Barang tutuk, assalamualaikum, waalaikumsalam. Nopo Pak Gubernur? Anu aku le
Aku Pak, perlu nang sampean aku perlu mengucapkan terima kasih. Karena penyakitku waras ditulungi sampean, aku kating kei hadiah nang sampean. Duit sak koper sakmono. Cara kula sakniki kei duit sak koper nek katik mikir-mikir mau digowo ngoten. Niki ya napa niki Pak Abah wa raja'a ila baladi. Anehnya Sahal bin Abdullah iki ndak gelem nerima duit. Ojo dikekno nang aku. Bukan saya orang yang butuh kepada uang ini. Ada lagi orang yang lebih membutuhkan dengan uang ini. Wong penggaweanku mek ndonga kok ndak kesel. Iya nek aku macul. Iya nek aku mancal. Iya nek aku nukang sampean kek duit. Barang ini tok kek duit ate. Kekno nang wong sing lebih butuh daripada aku. Berikan kepada orang yang lebih membutuhkan ketimbang saya. Mulai niki. Sahal bin Abdullah niki mulai ditinggal. Rojo niku ditinggal wis. Aku ndak sampean wis mari tugas kuntek wis. Sampean kongkon dongakno waras sampean saiki waras. Pimpinan rakyat iku sing temenan. Jalankan negeri dengan sebaik-baiknya. Anda harus mendahulukan maslahatil ummah. Kemaslahatan umat sampean kudu dhisikno, ojo kemaslahatan sampean dhewe. Insyaallah sampean awake waras terus sampai mati. Waras kok mati lho, nggih mati niku ana kaitane mbek waras. Mati waras. Kadang-kadang tiang niku waras seger ten moro mati. Wonten pisan nggih wong niku gering tok tapi ndak mati-mati nggih wonten. Makane enten muga sampean waras sampai mati. Waras. Terus akhirnya di dalan muni. Kaum santri Sahal bin Abdullah niki muni, "Kiai niku, Kiai. Sampean mang dikek dhuwit sak koper nak dijekik Kiai. Cikiin bawa kekno aku." Kan santri-santri biasanya kelakuane ngoten nggih. Cikiin bawa Kiai kekno aku, sampean ndak kek dadi duit ditolak, aku ndak oleh bagian Kiai. Kiai Sahal dikotenaken niku nangis kok, Pak. Tuh ya pokoknya niki kok cek regete men. Wong penggawean koyo ngono sampean njaluk bantu. Akhire ya Sahal noleh nang bumi. Bumi niku digedhek. Dek. Bumi digedhek niku langsung dadi tanah kabeh, dadi emas kabeh. Wis kon lek kepengin donya emas ki ben kabeh. Emas kate dijekek. Lho, aku iso koyo ngene. Lha apa aku katene njaluk rezeki nang Yakub bin Les? Ndak perlu aku. Lho niku sakipan lagi. Dadi wong sing murni niku pancene pentungane mandi. Wong sing bagus niku insyaallah adoh saking penyakit, dan penyakit itu akeh-akeh teko mergo kelakuan maksiate dhewe. Akhirul kalam wal afwa minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.